Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kopong. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Saiki aku eh, tuku jagung baru pemirsa. Karena winginane memang baru panen yo alhamdulillah lumayan balik modal terus yo iki watangane yo sik yo dulur-dulure diweneni alhamdulillah. Aku memang awale aku memang arep tuku. Biasanya aku tuku di pasar. Lah tak kira iki wis entek jagunge baru pemirsa. Soalnya pas dolan kae kan lagi panen. Terus ndelah aku takut Mbak Isma, isek duwe Mbak Ikang. Terus ya wis tak terus aku tuku 3 kilo. Kowe urung tak iki. Kowe urung ana abene. Ya terus arep tuku sampean, Mbak. Cuma anu aku iki saiki iya alhamdulillah jadi stok iki nganu pemirsa. Stok iki melimpah ruah kanggo ayamku. Kenapa aku sampai duwe ayam? Lah wis pernah tak ceritani. Pas boyongan kae nek cara adat Jawa kan mesti kudu ana ayam sepasang. Lah karena ibarate awake dhewe gak duwe pitik kan tetep sing ibarate duweni nawa itu ya niat anakku kita omahno dhewe mae sebagai orang tua mae pake iki tak sarati ya karena memang aku jenenge isek kumpul rono rene kan pitik kan ra duwe pemirsa disarati lah ndelah nek dene nek urip yo diopeni nek mati yo wis Nduk wong iki trae sarate sing jagone kae tak dol perkara nek apa edan babon gak gelem muleh terus ndelalah juga dulure dhewe buta dituku sing babone kuwi yo ngopeni anak pemirsa ngopeni anak kuwi di teladungi pitik-pitik jago sing tuwek-tuwek pitikku dhewe aku memang ngerti pitikku dhewe pas pernah tak ceritani kan yo bagi pemirsa sing anyar lagi ndelok yo tak gak sengaja yo tak ceritane. Karena masih gak roh pemirsa. Kok ayam punya ayam dari mana, Mbak? Pernah mesti takut juga sih. Gak nang komentar tapi nang Abi. Mama sebagai orang tua kan yo ibaratnya mis mandiri anake dalam mak kok duwe apa bemega ono aku tetep tuku nang pasar dalam mak duwe wis to iki tanggung jawab sebagai wong tua yo ngene yo wis iki tanggung jawabku wis tak gaweni pitikku akeh kan pitik akeh sak umi gering pemirsa nah iki bekas apa bekas jagung ya pemirsa kok jagung beras karena sinta tutupe cuma tutupe sing rusak jadi kita nggo ada jagung nek tuku akeh nguri nek gak yo gak salah dengan ribet kuwi kan tak salah kene ngguring kesene ya alhamdulillah mungkin kita pirang-pirang kilo pemirsa nek tak ada ngene kok anu pemirsa dikutai pitik engko di cacer pitik tak di tas
toples saya. Iya nek jagung entek tak nggoda. Yo kadang-kadang aku blonjo toko kebutuhan sabun, kebutuhan minyak, kadang aku tuku kecap nek isak luwih tak salah kene. Nek kanggo sampo, sabun tak salah duwi. Minyak isek, misalnya aku tuku mie, oh luwih bancaan isek noluan mentah, isek mentah. Nah, tak salah. Nek kopok bakule sing duwe panen ya paling gak 5.000-an kuwi lah. Tapi nek tiba bakul, tiba tangan kepire tetep beda to pemirsa jenenge bakul ki golek bathi yo. Mbok dene panen yo ditukoni ya pemirsa. Apa jenenge? Bukan masalah soal murah gak nukoni mbok dene ya pemirsa. Ben iso dienggo blonjo. Yo, baru memang nerima sapa sing selama ndek wong duwe stok ya, baru duwe stok. Tonggo-tonggone tuku pira dilayani. Cuma sebagian wis berapa sak wis didol nang bakul gede. Ayo karo silaturahmi ngene mbok dene ditukoni ya ora bisa. Cuma sakjane yo Mbah Kemi iki jenenge aku yo pengen tuku sayur-sayuran tapi kan mesti gak tau kepethuk kadang kala pas aku rono Mbah Kemi pas gak panen ngono. Bukan berarti aku gak tuku sangger. Nek kadang dolar rono iki kadang kala Mbah Kemi pas gak kulaan apa Mbah Kemi pas gak panen dadi gak tau kepethuk. Iso tuku dagangane Mbah Kemi aku bisa. Baru kan nek panen jagung tetep suwi, nek sayur kan tetep sedagage dadi setorno. Sayuran maksudku bisa. Nek koyo jagung iki tetep baru suwi. Mbake kan suwi, dadi iso ngunangi nukoni. Mbak Kemi kadang kalau wis disetorno paling yo nek aku tuku pirang gendasipun saloro ngono tok. Nek yo aku ki sempat juga sih pas dolan ki, Mbah sampean gak duwe iku janganan iki wis tak storno mesti ngono pemirsa. Tuku yo sepiro nek janganan yo dhewean. Kadang kula iki wong Mas Santo yo jarang mulih. Aku luwes sering kadang tuku sayur. Kadang nek pengen ngemeno yo nyayurne jojo nek aku ku gampang. Ya iki stoke pemirsa. Stok jagungnya wis ana. Iki mah wis tak longi tak weno pitik. Tak ade kene iki nek praktis nek esuk tak latih jagung, pitike malah dilatih jagung kok masalah. Nek pas aku gak nomah akune yo. Kan gak nek pas aku gak nomah kan pasti gak duwe sego garing, gak duwe karak. Lah nek tak latih jagung kan misal, Pak, kula buah ning Jepon nginep 2 bengi, nginep 2 malam. Lah nek Pake kadang kala iki ngares sekalian mampir makan pitik kan praktis pemirsa. Yo tuku katul karena mesti kan jenenge wong apa ngecuk sego mesti tetep yakin tetep mesti ana karake. Ana sing garing-garing. Kadang kala sego luweh karena wis marek pinggir-pinggirane tak sisihno tak ben pitik. Ya nek urip nang desa ya ngono kuwi bisa. Kayak pas mae butuh pitike mae iki gering, mati terus gak duwe. Terus dibeleh dienggo apa pembancaan dienggo apa. Kayak tak kei pemirsa andelah pitikku kok sehat kabeh. Ya alhamdulillah. Ya wis kami iki diajarkan untuk saling nganu. Pemirsa ya. Ini memang keseharian kami ya seperti ini, saling membantu.
nek pas membantune gak duwe materi yo tenaga. Mari ya ibaratnya kita ngonten kuwi kita memberikan ya contoh sing apik ya pemirsa yo. Aku ki ngonten sak keluargaku yo kesehariane wis niki. Ki mendung pemirsa. Winginane yo wit-wit iki jati ditebangi wedine apa? Nek udan angin, mungkin yo kesepakatan warga karo Pak Lurah. Wit gede kono ditebangi. Karena kan gune desa pemirsa masuk kas. Kaya wit-wit ngene iki, wit ini kan biyen ditanami. Pemuda-pemuda gini. Aku pindah rene yo wite wis gede-gede. Jare Pak wis puluhan tahun kuwi wite. Senengan dingi Mas Kosim kuwi ditebang karena wedine apa nek udan engko ngrubuhi omah kan bahaya. Wite wis gede ditebang pemirsa. Ini ramene ra kapan. Dadi pitik iki biasanya kan penekan. Penekan kuwi lho. Dunung ngisor wit. Kadang kuwi wedi nek kena angin. Kadang tak goleki tak kan pemirsa. Iki stoke wis aman pemirsa. Jadi alhamdulillah yo stok jagung aman, pitike yo seneng, yo pemirsa. Pitike yo seneng dadine aku ki ayem, dadine iki jangka panjang iki awake tenang. Ini sempat kan aku ngonten bakul ke pasar iki kentekan stok jagung pemirsa. Nggo pakan ayam. Lalu yo wong jenenge urung biasa mangan jagung rada emoh pemirsa. Nah dipangan jagung itu jagungnya ya dipangan pitik liya aku ora arep pitik sapa jenenge. Nek urip nang desa iki yo pitik dibebasno liar. Nek resiko duwe jagung iki kadang ana anak babon apa gak sengaja mangan obat tikus ngono iki yo wis kudu diikhlasno jenenge urip nang desa bisa. Pitikku ki pinter. Yo terakhir ki loro terus tak dol. Kene mbok bisa wis mundung aku mau ngedit iki keturu sak sliran ngedit ngene terus aku nata kuwi jagung aku mau. Ayo lawang tak tutup. Nek du istirahat nih tak tutup. Iki pemirsa sak semudan ora. Iki ya gak mulai udan ya 3 hari yang lalu. Tak kira ki wis mulai kemarau lho, tapi kok masih udan. Udan sak gradakan to pemirsa. Bulan iki sakjane wis mulai iku ya. Pemirsa. Spore limatis pemirsa ya tak tutup dulu kontennya gimana nyetok pakan ayam stok aman wis semoga pitik aman penguripan apa pitik ambek kucing kucing tonggoku nek kene sing duwe wis ikhlas ya wis lagian sing duwe tonggoku dhewe kucing juga akeh wong ya kualan pemirsa. Moro rene tak balekno neh. Wis. Wis langsung balik nang gone sing duwe ora apa-apa. Penguripan tak apa ini tak tukono pindang ki mang pemirsa. Apa tak goreng nih? Aku tak goreng siji. Soalnya budak aku pindang kuwi lho. Engko dikumbahru entek. Aku wis pesen Mbak Isma tak jeluk tulung tak on nengehi. Pemirsa, tak tutup dulu kontennya. Tetap semangat untuk hari ini. Ya kuwi keseharian kurang desa niki pemirsa. Lalu bacaan-bacaan
Nah, acara-acara apa ya wis kuwi kesehariannya di desa Wong Blora pemirsa, tepatnya di Kecamatan Jepuran. Memang sini aku pendatang Cormono niki. Aku asli Kecamatan Jepon. Mas Anto Kecamatan Jepung. Mas Anto kuwi biyen tanggane Mak Dami, saiki pindah nang kene Mas Anto. Dadi saiki dadi tanggane Mak ni pemirsa. Nah, takoki ya. Nek dibilang yo loro Mak Dami suwi pemirsa. Nek Mas Arifin kan rada ado Mas Dimas. Jalane yo. Tetap semangat untuk hari ini Pak ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopeng nah apa nembak supaya sing akeh. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pemirsa.